tapi orang barengnya tadi lo apa baru sekolah sekolah cili lah eh sama Dona
aku loro. Ayo tenang deh, sik. Diunggahke sik. Ora jene sik. Lanjut ya. Masalah.
Biasa kanggungi, matur sembahun. Menika mangke badhe melajengaken kadang kula sepuh saking Sukoharjo, Mas Sukadi. Monggo kakulanan kaliyan sekeca. Mangke gara-gara tasih menggo inggih menika jurusan saking Jakarta inggih menika riyajengaken. Matur sembahun.